Dampyak pino ngasi barang umurusan nyorebut arsa ngesu padha gawunya sang nata sadulu Pintaran dongeng nulis lan maca
kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya rasane uga hakikat maning rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asami qadrati Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Leren dhisik sawetara ya ana. Nggih, Yung. Babakan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan maneh ana ing leladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk. Enggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih
kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya, Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya. Anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebeya. Oh ngono. Wis pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadine ngadicara bengi iki. Wah, tenan kok Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirtaraya 1 nomor 20 Maru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalah berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya Mak. Tenan kok nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana Laladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonta Brataning Kautaman disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kyai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kyai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat waktu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kyai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal. Nganti tekan seprene ya Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur tegese ran ing ngapuran saling memaafkan ngelebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci.
Sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rezekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wajan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumung iki isih sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap muga-muga kesalahan kapendemo ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya Mak. Nggih. Wah luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata. Mergo lagi iki pethuk bar lebaran. Oh iya, lagi pethuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, ya. Sing kulino tak seneni, Apa ana lho piye to? Iki sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh Mas Heru. Heeh. Apa rakelingan taun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru rawani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku rabine Masku. Rabine Masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Gedung wanita iki kan tanpa EO, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe Humas. Lah aku nak bingung to nak, ya ngompo tamu ngalor kidul karo widul. Lah kok Mas Heru ki foto Mas. Foto sapa ngon? Minggat ora? Rombak bualang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane. Kuwi adit sing nata lampuin nemen malahan. Apa ya? Tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap. Ijane nek apa ya. Lah ya. Ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran. Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa samaning manungsa kok ora bisa gawe lega. Nggih. Kembali ke benang merah didongake ya ana muga-muga sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Syekh Kalisa saka Gudo lan pangerencana tansah manggiya kabagyan kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana season limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bonang Mas Irman monggo. Ya,
lebar, lebur, labur, luber. Lubero kesabarane. Anggo saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Kuwi to dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Jaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Wah. Papa gitu. Limbuke ucil. Ris kantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Wow. Nonton wayang po minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosane kok. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Ya kanda
Gareng wilujeng dalu good night, Mas Gareng. Selamat malam. Sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wesi amoh sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 juta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu mesti neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Iya no. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ah, ngene iki nggih. Bucange Heeh. aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah Omah sampean, Nggih. daerah sampean. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro Nggih. malam ini juga mengadakan Halal bihalal. Eh. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ah ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kene ngejak waduh. kene kok. Ah, Ngucapne matur nuwun Mas nggih. Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kalih Bu Haji Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kalih Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Heeh. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ya iya nek keluarga besare akeh, Wah. sedulure akeh kok. Kula mangke tepu diwingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora Lah sambok. jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Heh? Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bucange Ngumune. kalih Pak Eko. Sebabe. Ah, putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun mbridhe mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone Contone nomor 1 dijenengno JPI.
Mergo nomor 1. Nomor loro? Ropi nomor loro. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat? Pat pi nomor 4. Mo pi. Terus? 6? 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Ya adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PATPI, MOPI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun Bajah Asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jeng ben nek gadah menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Alah. Rupane koyo ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki? Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5. Nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobok, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba. Buasih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken di Jumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken Jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng, ngancani Mas Gareng. Ayo. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus
Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus Improne iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok impron iki Akbar. Impron. Lho Mas sabar tau ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Konjar gombe kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kuwi. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, Niken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lho, Mas lho, Mas. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo patung ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi son ageng. saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene-kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sliramu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, mutiar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu Iya. sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis Heeh. meh bolak-balik Iya. ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Mutiar. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ya iki lho. Bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis Heeh. nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki Rungono, lelaki. Mas. Iya, Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngrai wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak Dik. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok blek. brune wong wedok? Duitmu Sapa apa ya ya? mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah anu Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. ora bayaran. Kakean Secara nek gratis. nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, Niken. Ah, iki lho. Nah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi Betul. pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi lebaran. sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya. Iya, iya, iya. Ngono. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. nduk kowe. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik ini kan anak. anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada Peran aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Aku pakai jilbab. Jilbab Iya. kamu, yo, selendangnya. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah Di tahun simmer. 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut.
Rambutnya yang di bawah. Rambut sing bayang aja kan yo. Baunya badek toh Badek rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku sing dijejeli ya anune Ah! itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu Ini ya. karetnya. Itu kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jampun. Wah, Jan. Ide dayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet-ampet. gratis ongkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah ada. Ya Allah, ya Allah. Gajiane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbok aku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Tuduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Buah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Kok lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londok niki tolong. Ndak. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku dadi anake. Toprak agar gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wis salih bapake wis sungkem wis. Nduk kok ndak dicium. Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki genti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Surga di telapak kaki. Betul. Wah.
Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, nyuwun sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah Dar. aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah, nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi. Gah. Napa iki? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. Oh, ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Kamu nak jadi apa? Aku anak. Sampean anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku Bapak. Aku anak sih ya. Oh iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa le? Bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to le? Malam takbir pamite bapak ini malah takbir. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean bu. Bapakmu Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok bangga? Tadang. Aja nyebut jenenge nikan salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar kowe. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to Lek ki? rawe ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku wis tak Karo- untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk lah, adewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa, Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh.
Anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyapa rong apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa makne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Saya meneng sik ning kono sik. Wis syukur wae. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng Ah, wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah iki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah makne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan kok anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Ya, Ya karo. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku rene anak rene. Kangen di. takbiran. Kangendi. Takbiran, Bu. Kangendi. Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Syukur. Nekoni cangkeme kok moyah nangi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Tanding ding tanding ding tanding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Ah, bapakku ya naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe apa ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling iki nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, kena Pak. iki Bu, anak aku tak- teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Aku Ampunen, nek Pak. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong gerak. Wis, Pak, wis, Pak. Rumangsane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku lho takbiran. Aku gocelono, aku gocelono. Wis, Pak, wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak. Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Neh, Sungkemane dilanjut ora? gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Ah, genep diterusne ya, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. ya, ngono lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Heh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. to, topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra koyo Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane
sampean kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampean ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb dusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas riwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene iki? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani dua seperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten, nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasik lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko. Aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nuniji panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Mboten sias ngono to. Foto kali Mas Sabar. Ayo. Weh. Mas aku. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan, yuk. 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 Hoppa. Selamat malam. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Nggih, mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun seket. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin. Minul. Iki lho Om iki. Ayu marpate kok gawur. Nggih, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, nggih. Iya Nduk, tak sepuro kabeh luput. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah. Aku penduwe. Sepuro, kuwi lho dosane. Nggih, Dik Enggar Mbak Dwi monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, siap. Buka saka tenor digayengke. Yo, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogeti Mas Gareng. Ya. Yo.
Langgam sik, langgam sik. Ya. Langgam sik ya, langgam sik. Ya. Langgam sik. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan dok eja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing ndi? Oh, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya wengi udan krimis ra wis wis banyu kang tumetes ganti seksi nangis wong sing tak tresnani Tayub nih. suwana jroning uripku yen ora Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Nah, diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepatu slendro. Heeh.
selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Nggih. Kicuk. Gareng. Oke, ya Gareng gareng. tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Nah, gareng tipes. Nggih Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, iki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, Apa? suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo rutak krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Rajakan, yo anget-anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Pinggiran pesisir
Ya, dicinta. Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Gimana siji 10 yang ngatasi yo Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, lagi. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul lapan. Rumangsamu sing endi sing gundul? Anu wae, yo lagu. Ya. Ora wani muni. Eden iki kan. Kok teweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten. Keringetan wong nyambut gawe. Jarekku teles. Jareke sapa? Jarekku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo go penutup balekne ning pelok ora. Oh ya. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau, enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Bisa wis bisa. Kok yo ngolang-aleh to kok enek sing endi. Bisa surupe. Sorry. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk pemirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana sebenarnya? Joget apa iki mok ngene-ngene. Joget versi mopok galeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Tanpa lelakonku, senajan
Gareng. Wis ndang maem-maem sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo. Monggo. Mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye? Cawe sesaji nderek ingkang sinuwun. Heeh, heeh. Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 Allah Maha Agung. Allah, Allah, Allah Kang Maha